Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama Nineng dulu lagi arep apa ini wani jutan dulu. Kuning di rumah. Belum korek sih. Rumah depan. Foto sih kok Ini kena cepat. Coba di sini. ndang foto sih. Foto sih. Oh, kuwi gawa. Iya lah bro. Wi, Gawa kaya mang. kordenmu lho mbare ulap. Ini. Heeh. Tapi ya sik ulap, Ding. Lampumu patah. Foto kene lho. Ora sambok buka ulap kok. Kene lho. Foto nang kene. Lah tapi peteng walak. Foto bertiga kan. Iya benar kita. Ya di kadone ta, Bos. Oh iya balik. 1, 2, 3. Wes. Lah wi piye to kate rambut potong wi lho kok sok. Lah iya potong sih. Kuwi lho ana pisone. Nanti lapakmu. Ini pisau. Ya piye tek keri lah nyanyi kok sok. Oh, wis anak. Oh berarti mak mau beli tok ngajak aku ambek mau. Potong dulu baru di sendoke, Bos. Ginyotor di video ora kok. Iya motong. Tetap ora teman. Ki orang kaya mangan iki. Kuwi lho sendoke, wah enak pisan. Aku jember ambek helmmu kok. Duh, ini ditahan sih. Wis kena iki. Nyapa ditahan. Helm murah, Mas. Mau aku isi nang helm.
Adus purung iki lho. Puro. Ya, jadi ngono lho. Iki lah ngeprenge ya rada-rada. Piye ngono kok. Anu ning dicabut ora kuncine Mbak ing. Nang andeng lewat. Iki ganti ngreview pake lho. Pake bacoki prank. Prank cilik-cilik lho. Lah wi lho mentelong ngetan kabeh. Aja ndek-ndek Pak nggo pemean. Ki mbiyen olahe sangka anu lho. Sangka tawon nenek bung cilik ngono to. Bung iki tunase ke lho, tunas cilik ngono digawa. Lah kok ditandur kok gelem woh to lho wi. Iki nek digawe kaya jemuran, genter wi apik, soalnya cilik. Jadi wis rumpuk gitu. Dek longi. Dek emben dek terangen terus muangklong rono. Dadine dek bacok iki. Lha wi lho Pak, dik arep ditandur Pak Prika kene. Bungi. Heeh wi. Wong iki ndek men golek arep nyempel. Iki miring ketok bungi wi. Aja mbok anu pecok bungi. Entek ae Floridinane gek nek. Karek jelly drink anu Coca-Cola mbek Sprite enek. Pantane entek kok yo nek. Mandor talang pitok. Apa? Genter. Kuwi lho engko rahan wehno Pak Pri, bung cilik lho. Adi tandur ning ndi kecil. Iki mangklong kabeh. Aku njaluk gentere. Ya mbok ndang digawa. Kono juragan pring. Mae wis iso dientak. Apa? Ben semine sama dibabat iki. Apa to? Ningkir. Wis tuwek nih. Wis tuwek. Ya nandirine. Apa? Ngono wing nek diceklek kono gak trubus nah. Maksudku sing mbok ceklek wi lho. Mati berarti ya. Tak sepilno wedhus. Wedhus emake bolo. Biasane dikawar kengke gak dikawar. Biasane dikek ning kono mah. Apa ki? Glorot gendenge. Ndiki lho wedhuse. Wis 5 sasi Pak paling. Romangsamu panganan lagi iki 3 bolo lagi. Iki sing paling nguri dhewe. Apa nek arane ragil? Iki sing gede dhewe iki nomor 1, iki nomor 2, iki cuwilik dhewe nomor 3. Iki yo ngane. Manut ki bolo.
Mergo ndek ben anu, dheke ngerti lara ki sing ngopeni darane. Iki kapung panas kumbahanku ya biyo sesuk mbah-mbah sak bak ya. Sesuk. Cuaca di sini cerah bolola. Untuk vlog kali ini saya akhiri. Nanti tunggu keseruan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.